Surabaya. Sapan bengi. Kok doangap tombak terus? Abang-abang marai lho mbak. Iya, kuwi maksudku. Amarga ora nabange. Yen memajang among karo janu kuning. Ada gendeng-gendeng. Penok gue lho mbak. Kembang wae weton gunung. Panas hutan, hutan panas, panas hutan aling-aling, capi gunung. Langsung wae ya. Oh, nongono ibarat. Aja anjlok lho yuk. Ampun repot-repot, Pak. Aja anjlok lho. Natian waton sarto lana. Mbak Nita. Iya, tukang soto iki kok tenanan men to? Hah? Kok tenanan? Ayo tenanan. Wong ya isih Joko, Dik. Oh iya, Joko, Mas. Si. Nggih. Sampean sih Joko, Mas. Tak kandhani. Hah? Ayo tiliki. Aku ndak wedi ya, Mbak. Aku wedi tenan sumpah lho. Rumah sapa aku ati. Ngono kuwi nek anu meh diciliki ndak disiapno ngono lho, Mas. Dicepak-cepakno piye? Iya. Mapan ngono lho, Mas. Anone yo, Dik. Anone yo. Inumane yo. Aku isin lho. Disepakno inumane ya. Ayu inumane banyu bane gandos monggo
Damai, Pak. Monggo, Pak. Apa do tawur, Pak? Nggih, mboten, Mbak. Lah aku kaget, Dik. Iki mumpung sing dore wong ya wis do mule. Gebrutuk kaya ngono, tak kira tawuran lho. Wayahe. Wayahe. Wayahe sak rek wae. Nggih. Sendika dawuh, yang punya kawasan, nggih. Monggo diayu. Syukur bisa. Betul, kalau dia mau.